Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan patinan GKJ Purwantara dinten Kamis Wage Surya kaping 11 wulan Juni taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Ibrani bab 3 ayat 1 dumugi 6 lan kawaca ayat 6 ingkang mekaten. Ananging Gusti Kristus iku setya kaya dene putra kang mengku padalemane. Sarta padalemane ya iku kita. Angger kita padha kukuh ing pracaya sarta ing pangarep-arep kang kita agung-agungaken nganti tumeka ing wekasan. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, irah-irahan dinten menika yaiku tansah kumandhel wonten ing pangajeng-ajeng ing Sang Kristus. Wonten sabeng enjang kita diparingi sih rahmat malih dening Gusti kagem nglampahi dinten ingkang enggal. Ananging boten sedaya tiyang miwiti dinten kanthi panah ingkang enteng. Wonten ingkang tasih kakebanan perkawis kulawarga. Kebebani pakaryan bab pasinaon utawi perkawis sanesipun ingkang damel manah kraos sumlang. Lumantar serat Ibrani menika kita dipun emotaken bilih dasar gesang pitados boten gumantung dhateng kahanan gesang ingkang tansah ewah kingsir, nanging dhateng Sang Kristus ingkang tansah setya. Panjenenganipun putraning Allah ingkang mimpin padaleman Gusti Allah. Kasetyanipun boten nate owah amarga kahanan. Nalika gesang kita kebak kabingahan, Gusti tansah setya. Nalika kita lumampah wonten ing margi ingkang awrat lan kebak tantangan, Gusti ugi tasih setya. Sabda menika ugi ngendika, bilih kita menika kagunganipun Gusti. Tegesipun, kita mboten tiyang asing wonten ing ngarsanipun Allah, nanging dados kagungan Gusti piyambak. Awet saking menika kita katimbalan supados tansah mantep kumandhel wonten ing pangajeng-ajeng lan kapitadosan dumugi wekasan. Pangajeng-ajeng Kristen boten namung raos optimis bilih sedaya badhe kelampahan kanthi sae. Pangajeng-ajeng sejatos tuwa saking kayekten bilih Gusti tansah makarya. Sanadyan kita dereng saged ningali asilipun. Kita pitados bilih Gusti Yesus ingkang sampun menang lumantar panyalipan lan wungunipun saking pejah tansah saged nuntun kita nglampahi saben perkawis wonten ing gesang. Mila ing enjing menika sumangga kita masrahaken sedaya sumlang lan kekajengan kita dhateng Gusti. Sampun ngantos manah kita dipun kuasani dening ajrih utawi raos putus pangajeng-ajeng. Kosok wangsulipun, sumangga kita lumampah kanthi manah ingkang mantep, awit Kristus ingkang setya menika taksih mimpin gesang kita. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti ingkang Maha Asih, kawula ngaturaken panuwun awit paduka ingkang tansah setya mimpin gesang kawula. Ing dinten menika kawula nyuwun mugi paduka maringi kekiatan lan katentreman dhateng manah kawula. Menawi wonten raos sumlang lan beban wonten ing gesang kawula, mugi kawula tansah dipun kuwataken supados tansah pitados wonten ing paduka. Mugi paduka saged nuntun lampah kawula ing dinten menika kanthi iman, katresnan lan kasetyan. Amin.